Lah saiki pepakem mau sing kaprah kang lumadi ana ing jagat raya iki sing dadi paugeran sing ndi Bapa? Sing kaprah sing lumrah Serat Amurwa Kala Yasan Araden Ngabehi Ranggawarsita. Iku ingkang kaprah ana Madyapada lan ana ing bebrayat. Ya. Sing cacah selawe kuwi mau ya pancen bener mengkono. Lah yen pancen mengkono Bapa, gamblangna pisan. Wong Sukerta cacah selawe kuwi jenenge apa wae? Iya Bathara Kala. Sumurupa. Ingkang angka sepisan kena denarani wong untang-anting utawa bocah untang-anting. Wong duwe anak mung siji, ora ana tunggale. Lanang waduna sinebut untang-anting. Iya, Bapak. Kang angka loro. Untang-anting papar tunggak wong duwe anak akeh nanging padha mati sing urip mung kari siji. Kuwi kena denarani untang-anting tunggak aren utawa papar tunggak. Iya, Bapak. Banjur ingkang angka 3 kang sinebut kedana kedhine wong duwe anak loro lanang wadon utawa wadon lanang. Angka 4 kembang sepasang wong duwe anak loro wadon kabeh. Angka 5 uger-uger lawang wong duwe anak loro lanang kabeh. Angka 6 kembar wong duwe anak loro lair bareng sedina. Yen lanang wadon arane dampit. Wiya Sukerta Bapak. Iya. Angka 7 sendang kapit pancuran wong duwe anak 3 lanang wadon lanang. Angka 8 pancuran kapit sendang wong duwe anak 3 wadon lanang wadon. Iya Bapak. Sak banjure ingkang angka 9 ingkang sinebut gotong mayit wong duwe anak 3 lanang kabeh. Angka 10 cukit bulit wong duwe anak 3 wadon kabeh. Srimpi kuwi angka 11 sinebutake srimpi wong duwe anak 4 wadon kabeh. 12 saramba wong duwe anak 4 ya kuwi lanang kabeh. Lah dalah. Iya Bapak. Banjur kang angka 13 sinebut lumpat kidang utawa gilir kacang. Wong duwe anak 4 lanang wadon lanang wadon utawa wadon lanang wadon lanang. Angka 14 sinebut Pandhawa wong duwe anak 5 lanang kabeh. Angka 15 Pendhawi wong duwe anak 5 wadon kabeh. 16 Banteng Irit Jawi wong duwe anak 5 mbarepe wadon sing lanang 4. 17 Jawi Ngirit Banteng wong duwe anak 5 mbarepe lanang sing 4 wadon. Iya Bapak. Kang angka 18 ingkang sinebut julung pujut bocah lair mbarengi plethek ing srengenge. Angka 19 julung kembang bocah lair sing barengi srengenge manjer. Julung caplok utawa julung sarap bocah lair barengi suruping surya utawa suruping srengenge. Angka 21 kang sinebut yatin. Bocah yatin kuwi bocah lair sing wis ora ditunggoni kelawan bapakne. Oh iya, kuwi kang angka 22. Iya. Kang angka 22 ingkang sinebut lungse wong wadon kang angel jodhone. 23 dangkal wong lanang kang angel jodhone. 24 durga ngerik wong wadon sing bola-bali kepaten bojo. Angka 20 kala kinantang wong lanang sing bola-bali kepaten bojo. Weh ladalah yen ngono
Panganku akeh Bapa, nanging mengko dhisik Bathara Kala. Nadyan panganmu kuwi akeh nanging sumurupa. Ibarate kowe kuwi kebo utawa kewan bakal mangan tanduran. Yen to tanduran mau wis dipageri kowe tetep ora iso mangan. Mengko dhisik. Pageri kuwi apa? Pageri kuwi syarat sarana. Tegese wiradat. Ana wiradate. Kodrat karo wiradat kuwi menang ndi? Menang kodrate. Lah ya ning rak menang kodrate. Nanging kabeh menungsa kuwi diwenangake mbudidaya mula eneng wiradat. Nek mung jagake kodrat, keneng apa wong lara kok dadak digolekake tamba. Mbok ya wis jagake kodrat wong menungsa ora urung bakal rak ya mati. Ning rak ora kena mengkono. Manungsa kuwi diparingi ya kuwi sifat genep kelawan Gusti sing gawe urip diwenangake mbudidaya. Oh, mengkono ya Bapak. Iya. Wah, jebolane kok ya eneng pepacuh lan ana pepager lan pepalang. Ya pancen kudu mengkono. Kejaba kuwi Bathara Kala eling-elingen ingkang minangka pepager sarta pepalang tumrape uripmu nggonmu bakal mangan wong Sukerta mau titenana. Ing bathukmu kuwi ana sastra utawa tulisan kang sinebut purwaning dumadi. Jroning telakmu kuwi mau ya ana sastra kang tinulis kang kena denarani sastra telak utawa sastra tinekak. Dadamu kuwi ana tulisane. Ing ngaran sastra pedhati ya Rajah Kala Cakra tulisan 8 16 sak maknane. Kang ana gigir kena dinarani caraka balik. Ya caraka sungsang. Sing mapan ana geger kuwi iki iya. Mula lali-lali dene elingna Bathara Kala. Sapa sing iso maca tulisan ana ing bathukmu mau? Sarta kang ana jroning telakmu, dadamu lan gigirmu. Ati-ati Bathara Kala sing kirana. Sing kirana nadyan to kuwi wong Sukerta. Sababe apa? Sababe sing iso maca tulisan mau yen to ora wong tuamu utawa bapakmu ya sedulurmu tuwa. Ila-ilane arep kowe bener sing kaya sifat aja wani karo wong tuwa, aja wani karo sedulur tuwa. Lah dalah mengkono ya apa? Iya. Ya. Yen to pancen kula bakal taestake dawuh pangandikaning Bapak Guru ora liwat dina iki daya-daya aku njaluk pamit Budha jare iki medhun marang ngerca padha tak goleki wong Sukerta Bapak.